Ayo. Monggo kesel ya Dek ya. Batu sih, enak artis pendukung. Asik. Ayo ibu cumeneng monggo. Budayono monggo Budayono. Sing tua-tua welinge aja nganti lali. Masih ada satu lagi. Ya. Lagunya buat Ibu Ayang-ayang. Ya. Panitia, monggo digayeng. Panitia grup. Monggo Pak Sunan, Pak Padi, Pak Sunan. Pak Dodo
ke Bogor. Makasih Om Rudi. Hae Pak D. Nggih. Pak Sunar. Pak Dodo. Kok Pak D Sunar terus ngene. Enggak. Neng opo sliramu? Tinggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku jenengan lagune napa? Oh, mangke gentosan siap. Om Rudi lagune apa? Manut, wes manut wae. Dijawab wae urung kok ya. Manut wes terima manut. Oke, lanjut monggo. Neng opo sliramu? Oh, yo ya. Oh
bablaske napa, Dik? Bablaske napa menika, Pak Dik? Oh, lara asmara. Ya, wes. Om Rudi tesih kiat menika? Tesih kiat mboten? Lanjut. Lanjut, Adik, tesih kiat menika? Tesih. Oh, Pak De Sunar pucet ketok iki, Pak De. Kuwi kok paling enggak Om Sunar iki wis nggawa obat. Kekeselen Pak Wis De nggawa Sunar. obat, Dik. Wis nggawa obat. Obat abeke. Ono rene. Apa meneh Pak De dodok iki ketok kok lemes e. Nggih, panten nggih nyepeng wonten ing ajeng. Dilanjut, mangga. Krasa ora ya iki mau ya? Wis krasa banget, Dik. Pak Win barang mesam-mesam. Kayak yo pucet Pak Win. Barang sampun Pak Sarmo. Gede ya, Dek. Pripun? Lah nggih, ya ampun. Napa melih ingkang dipun cepeng? Enek isine. Enten balikane lho, Dik. Lanjut, Angga. Aku Mas. Iki gara-gara batu akik. Gara-gara batu akik. Walat aku. Aduh, sepurane ya Pak Dik. Nyun pangapunten. Walat aku karo simbah iki walat. Ya kok. Aduh. Nanun. Nek aku salah kok bahagia banget kowe iki. Bahagia. Apa meneh bendol? Gayane itu aktinge. Terus ngene iki. Ya, dilebokke sing pas. Aku syuting pas entek ya, Bu. Loh, ya. Keluarga besar Karet. Yuk, Pak Karmin. Pandas keringet, Pak. Wis kanggo pemanasan. Sampai bawah. Monggo katuran
petang sajroning ati dalan luhur saya merati aku kowe ketinggal merko leren iku ngasporo Joko Melarat Mas.
Pripun? Telepon Pak Wit. Nggih. Ini lagu kesukaan Pak Wit. Oh. Dodo nggih. Ayo ke bangsane sayuran tokno ya. Sayur kentang sambel bawang. Sayur kentang. Iya. Hey. Lala kopis apa ora kelingan. Iya. Bukaan lawan tresno. Doa ayu kembang Purbalingga. Joget Pak. Nur kaya arisan Pak. Ayo Pak. Ayo Pak. Ayo Pak. Monggo. Para panggilan. Duta buat saya. Izin Bapak. Ayo Pak. Ya. Biar jauh, monggo. Ayo, ayo. Motor nasional ya Pak. Ayo. Hei, hei. Monggo, monggo Bapak. Mendung petang arep udan pupus klopo padha jejegitan pandane yo tumurune tresno ayo dong monggo monggo nyaru monggo ayo tabut wingi mempek joget Mas Ewo yo wasik kembang arum Purbalingga rita wengi katut kembang arum Purbalingga tak sirami banyune asmara hae hae penak ya Dik lagune penak tenan Dak iki kudu diagendakan Masya Allah, luar biasa. Ya. Niki dibablaskan apa lagu nipun? napa Oh nggih, dilanjutke mawon, Mas. sayur kentang sambel bawang lala kopis apa ora kelingan bukaan lawang tresno dawa ayu kembang Purbalingga sekali lagi ya ya
Dik. Penak Mas lagu. Wis kok penak ra penak. Kowe nek ora patek penak karo merem lah Penak dadi Mas, penak. ini Mas Yoko sudah penak. Terima kasih. Luar biasa. Sayur kentang sambal bawang. Sayur kentang sambal bawang sampun katuraken.